Apa wis sing nomor 3 njajal apa muni ya? Lawuh lambemu lho dol lak kaplok kene lho engko. Kowe kok maling gregetne koyo ngono. Iso suguh gupo lawuh iki lho piye to? Dadi sedekah sing apik jenengan masak sing enak mari kuwi iki sedekah sing makbul lho. Kan sedekah ya ono ana sing sedekahmu krana riya akhire ra sida makbul. Sedekahmu nyapa ora sida ketampa. Krana kowe takabur krana apa ora ketampa. Lah sedekah yang cepat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala yakni ketika seseorang itu membuat makanan sing thayyib, sing enak tenan, mari kuwi ngundang dulur-dulure mangan. Lah mulakno wong NU ya ngono kuwi, Pak. Ora kok aku ngelem-ngelem NU lho, ning kene kan ya norno iki, Muhammadiyah ya enek, LDI enek, Islam KTP akeh. Ya toh? Non muslim ya enek to kene. Lah iya, ora mulakno iki bener. Kuwi ora trimo sekedar nganu, kuwi gen cepet. Sak laine Kanjeng Nabi nggih dawuh tasaddaq ala mautak, sedekah kangge wong sing wis ninggal. Tapi itu juga mempercepat diterimanya sedekah kita. Jadi ketika seseorang masak ta'aman thayyiban summa yata'u alaihi nasan min ikhwanihi, mari kuwi ngundang dulur-dulure. Lah ternyata itu membuat sedekah kita itu cepat diterima di sisi Allah. Masak, kowe masak sing enak, ya toh? Mari kuwi ngundang tangga-tanggane. Lah wong NU nek ngono kuwi, 7 dinanane kan masak, sambel goreng apa. Mari kuwi ora kok didum-dumne piye to kowe ora ngrungokne apa piye to kowe. Mari kuwi ngundang tangga-tanggane. Nah, paham ora? Mari kuwi ngundang tangga-tanggane, ngundang dulur-dulure. Lah, wis sedekah sing garai cepet ditampa ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Jadi sedekah sing cepet. Jadi sedekah sing cepet ditampa Gusti Allah ya ngono kuwi. Masak ning omah sing thayyib, sing thayyib ya sing enak, sing halal. Mari kuwi kok undang nih tangga-tanggamu utawa dulur-dulurmu kok undang. Lah iki sedekah sing cepet ditampa Gusti Allah ya ngono kuwi. Mulane Mbah-mbah dhewe iki wong NU biasane ngono 40-an, 100-an. Lha sakniku sak liyane niku perintah Kanjeng Nabi ndongak apa ngirimi sedekah tiyang sing sampun sedo, iki cepet ditampa. Ngono kuwi masak ning omah. Ya kok jenengan kok ibu-ibu umpane cara biasane rujakan apa piye, ning ya aja dicampuri hibah. Aja dicampuri rasan-rasan. Wis beda judul neh engko. Jadi setiap omah sing ora tahu kelebon tamu iki malaikat ya ora tahu gelem mlebu. Mulane sing asli ngresiki demit iki enak. Omah kuwi ramekno, Pak. Jumalah kok nggih gendaan, ngeslot, ya tambah angker, demit malah teko kabeh. Deloken omah sing singklu-singklu ngono kae. Lho, saiki nek ngomongne angker, Pak. Sak Jawa iki asline angker kabeh, Pak. Ya ora? Sak Jawa lho, aja ngomongne omahe sapa, sak Jawa iki asline angker kabeh. Demit lho. Sadurunge nek demit-demit jenengan-jenengan ini demit sing luwih gedhi akeh. Lho, demit sing luwih ngeri akeh, mulane sampai ditumbali saya Subakir kuwi, Pak. Sampai ditumbali saya Subakir. Biyen demit ngeri-ngeri tenan, tapi yo kuwi mang krana hasil riyadhah dan sebagainya. Terus jenengan sing omah-omah kuwi mang ya akhire kerep nggih minarane tamu, kerep nggih ngibadah, kerep apa. Lah malaikat rahmat akhirnya mlebu. Lho kok kira jajalan ora percaya. Bangun omah karepmu privasi sing mlebu mek gur keluargamu tok. Jajalan engko nek singklu, kowe dhewe nek kena kerasan ning omahmu, ya ora? Tapi deloken wong-wong biyen ngono omahe gedhek, mburi bolong, sing mbrobos ora trima kucing medhus. Tapi enek tamu iki mang ya disuguh kopi, gekne teh, ora duwe teh, ora duwe kopi, banyu gula, anget ngene. Ngono kuwi, nek ra ngono ora duwe apa-apa ya ngapunten, namung disuguh anggur. Anggur ora anggur mendem lho, blok. Oh. Maksudnya wong Jawa iki ngapunten suguh anggur ora disuguh apa-apa kok kira mendem. Modelmu koyo botol. Lah ya kuwi. Paham ya? Jadi ngono kuwi, omah kok ora tau dileboni tamu wis malaikat ora gelem mlebu. Lah malaikat sapa Gus niku? Malah beneran mengke, malaikat Israil ora mlebu. Maksude malaikat rahmat tolol. Engko karepmu wis iki Israil gen ra mlebu rene malah mending iki. Wis ora usah nampa tamu ndelik ning kene ngono. Karena jerene ki ndek iki wayah ngaji malam Selasa malaikat ora gelem mlebu jerene ngono. Israil malah ndang nyandak.
malaikat rahmat maksudnya. Malaikat rahmat itu ya akhirnya sing melasi awakmu, ngirim rahmate Gusti Allah, awakmu utang gendang lunas, gering gendang cetuk judune obat, rantai bojo ndang cetuk bojo. Ngono-ngono kuwi aja mek amin ae piye tindakanmu iki lho. Aja mek amin mare anyel ae. Mek oman amin ra bertindak belas. Niki wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya malaikat itu tidak akan berhenti-hentinya membacakan sholawat terhadap seseorang selama seseorang ini tadi meletakkan suguhan di rumahnya untuk tamu. Jadi malaikat kuwi mang ora leren macakne sholawat panjenengan selama panjenengan niki wau nyiapi suguhan kangge tamu. Lho, Gus, sholawate malaikat dateng awake dhewe niku napa? Sholawate malaikat dateng panjenengan niku istighfar. Njaluk ning ngapura panjenengan. Makane prakteke pripun Gus prakteke? Ora kok nek enek tamu, nek aku ora ngono kuwi. Selama enek suguhan bahasane ning kene selama jenengan iki duwe suguhan yang mana suguhan kuwi kok seleh nih, memang kok peruntukan tinggi tamu. Artinya nopo? Jenengan nek pancen pengen didongakne dijaluk ning ngapura karo malaikat-malaikate Gusti Allah, terus ora leren. Ning kene kan ora leren to bahasane. Malaikat terus to. Kuwi ra ketang apa ngono sak duwemu, misal duwe dhuwit sak cukupe nggih. Ning meja omahmu kae aja sampe sepi mampring. Kadang jajan ning mejamu iki enek kan nek riyaya tok to, Pak. Duh, minimal nek ra enek jajan, tuku kuwi lho, ngombe cilik-cilik ngene iki lho. Apa-apa ngono lho. Welfir ngene iki apa-apa. Apa? Arak cangkemmu kuwi lho. Oh, aplok iki cangkemmu. Bocah dedel tenan. Engko nek aku muni goblok mari viral, ora ngerti netizen kan ora ngerti jamaah aku nek gendeng-gendeng ngono kuwi. Jadi tamu arep disuguh arak. Tak adai lencong kene engko. Heeh. Lah aku nek muni ngene iki wah idam ini ustaz apa lho sing iso ngatasi bocah bodong-bodong ini ya mek aku tok. Iku ora ngatasi ora kaya aku biyo guling wong tamu arep disuguhi arak. Goblok. Aduh, ya Allah, api-api. Anjen gue arep tak lebokne lapas ya gue. Kene ngaji rodok serius, rodok enggas-enggas, kono empuk. Terus nek jarene dawuh Kanjeng Nabi, nek dawuh Kanjeng Nabi, malaikat tidak akan pernah berhenti membacakan istighfar terhadap diri kita selagi kita itu memiliki suguhan yang kita niatkan untuk tamu. Carane ngene no Pak, mbuh enek tamu ora enek tamu selen, tapi nalikane nyeleh niatono iki engko nek enek tamu tak aturne tamu ra ketang apa lah banyu. Gus kula ora duwe apa-apa, duwe kula panenan gedang selen ning kono. Kok enek wong takok ki enek acara apa, nyuguh tamu. Lho tamune sapa? Ya ora roh. Lah engko nek gedange wis meh mambu panganan dhewe. Sesuk rambutan panen ganti rambutan. Takoni, lho nyapa kok ning kene iki? Nyuguh tamu. Karena selagi kamu itu memiliki suguhan yang kamu letakkan, kamu niatkan untuk tamu, malaikat tidak akan pernah berhenti memintakan ampunan terhadap orang tersebut. Kayak ngono Pak, istimewane nyuguh tamu iki kayak ngono kuwi. Sampeyan ndelok ibuku luwih ekstrim neh. Bendino tamune ken maem, budrek aku. Gak mampu aku dadi bunyai. Bendino cetuk sapa kan maem. Tapi aja kok nggih alasan terus kowe ngedrop omahku. Ngono aku wis jibek kok. Kok kowe malah mlebu pisan. Guling aku tak melayu ae ning Margono. Ra dingoni ritek ra apa-apa. Beda karo omahe dhewe, Pak. Enek jajan ya riyo tokno. Ngono ritek urung sampe kupatan iki kok kukuti. Ngiri tok Lah kuwi dosamu akeh ya ora rontok-rontok. Secara tidak langsung kuwi perkara sepele tapi iso nyebabi ngedukne maghfirah. Apa itu maghfirah? Ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dosa-dosamu lho awake dhewe iki dosane akeh ora? Jujur. Kowe amalmu arep dosane akeh ndi?
sampai muni amal tak jotosi tenan. Mengko ya aku ngene akeh dosane ya. Kok ya aku paling ngaji kan ya wis bengi tok ngene iki. Awan cedhok cacah ngene iki rada musyrik neh. Mengko ngene iki ya modele kaya wong jahiliyah. Lah iya diomongi angel orang alor orang idul ngono kuwi. Oh, aja ngono kuwi. Dadi sugana ngene paham ya trike. Lah nek ditakoni mulih kok ditakoni wong tuamu, "Le nyapa to kok malih meja kok suguhi ngene iki, Bu?" Senajan kowe ora hafal hadise. Nah, nek hadise iki innal malaikata la tazalu tusolli ala ahadikum madamat maidatuhu mauduatan. Dalile kuwi. Nek ora hafal dalile ya penting kowe omong. Nyapa le kok iki kok suguhan ngene iki? Bu, selagi niki kula niat tidak menyuguh tamu. Mbuh niku enten tamu napa mboten enten tamu, insyaallah kita semua akan mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena malaikat tidak akan berhenti memohonkan ampunan untuk keluarga kita. Ngono. Malaikat lho Pak, ora tau maksiat, ora enek malaikat karaoke kaya kowe. Loh, malaikat iki kon sujud terus, kon jaga surga jaga terus iki. Infone ngono kuwi. Ora kaya awakmu siat siut. Randu dhuwit sambat, sujud, salat tobat, tahajud, duwe dhuwit ngono iya. Kiblate ora ngerti. Liwat masjid blayer. Piye ngono ki ya? Paham ya? Kuwi ya mending kuwi. Insyaallah malaikat terus njaluk ning ngapura. Jadi carane tobat iki Islami po enak, Pak. Pokok kowe ngaji kan penak to ngene iki. Kok kira tobat yo barno sujud arep bathukmu sampe ngetok. Ireng ngono, Pak. Nyapa lho carane akeh. Mulakno hikmah ngaji ngono kuwi. Hikmah ngaji gen ngerti awakmu. Wah carane golek maghfirah Gusti Allah piye ya? Iki gen dibantu malaikat piye ya? Ngono. Wis. Lah cara wong Jawa kuwi lho, apa, Pak? Suguh gupuh sitoke apa? Apa ngawut kabeh iki di YouTube lho iki kowe omong aja ngawut. Suguh gupuh apa karo apa wis sing nomor 3 njajal apa muni ya lawuh lambemu lho dolak kaplok kene lho engko kowe kok maling gregetne koyo ngono iso suguh gupuh lawuh iki lho piye to anak boy margono ya Allah budrek rusak kabeh iki mangan apa to cah-cah iki?